Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Al hadis aw kama qala. Amma ba'du, hadratal kiram wal muhtaramin, para alim, para ulama ingkang tansah kita muliakeun, linangkung dumateng panjenenganipun al mukarramah Ibu Nyai Hajah Hasanatul Mardiyah ingkang tansah kita ajeng-ajeng manfaat barokah ilmunipun saha doanipun. Para sesepuh, pinisepuh ingkang tansah kita mulyakaken, para rawuh samudayanipun kagung sumawana putri jamaah pangaosan dinten Sabtu ingkang mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sadèrèngipun kawula nglajengaken atur monggo langkung rumiyin kula panjenengan sedaya tansah mujiaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan, kerahmatan, taufik hidayah saha inayahipun sehingga wonten ing kesempatan siang menika kula panjenengan sedaya waget makempal manunggal wonten menika majelis kanthi ginanjar wilujeng boten manggih alangan setunggaling punapa. Pramila monggo kesyukuran menika kita ikraraken sesarengan kanthi wausan tahmid, alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat saha salamipun Allah mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nderei nindakaken punapa ingkang dados dawuh-dawuhipun lan nebihi punapa ingkang dados awisanipun sehingga kula panjenengan dados umat ingkang badhe nampi syafaat benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken, monggo sareng-sareng wonten ing kesempatan siang menika kula bangsaya maos istighfar nyuwun pangapunten dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kalepatan kula bangsaya dipun paringi pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kula bangsaya sak mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat ingkang barokah saged ndadosaken sababiah kula panjenengan gesang wilujeng donya ngantos dumugi akhiratipun. Amin Allahumma amin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan saliha. Ya Allah Gusti, kita nyuwun pinaringan bening fikir kangge ngaos serta dikir
nafsu syaitan mukia nyingkir, nafsu syaitan mukia nyingkir. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun pinaringan ilmu manfaat, badan sehat kangge taat, mulia dunya serta akhirat, mulia dunya serta akhirat. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun binaringan rizki kata halal barakah kangge sedekah, kangge haji Makkah Madinah, kangge haji Makkah Madinah. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Alhamdulillahirabbil alamin, astumugi kanthi waosan istighfar kala wau sedaya kalepatan kula panjenengan sedaya dipun paringi pamuntun saking kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken, wonten ing setunggal wekdal Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ngendika, iyyaku wal hasad fa innal hasad
yakulul hasanati kama takulun narul hatab. Ingkang cara jawinipun kirang langkung, sira kabeh ngreksa saking hasud. Pirsa nggih hasud nggih. Ngreksa saking hasud aja nganti duweni sifat hasud. Kranten napa fa innal hasada yakulul hasanat. Hasud niki saged mangan kesaenan kula panjenengan sedaya. Tegesipun saged nelasaken kesaenan kula panjenengan sedaya ingkang sampun dipun lampahi. Napa mboten bahaya niku? Kula panjenengan sedaya rekaos ibadah, rekaos salat, rekaos siam, rekaos anggenipun ngaos maca Al-Qur'an. Kok teko-teko ditelaske kalian sifat hasud niku mau. Nggih eman-eman nggih. Kama takulun narul hatab kados geni niku saged nelasaken kayu bakar. Kayu bakar kathahipun sak omah umpaminipun ngandhap dipun paringi napa? Geni kinten-kinten saged telas napa mboten niku, Pak? Saged telas. Dangu-dangu saged telas. Nggih ngaten menika kula njenengan sedaya amal saenipun kathah ning gadahi sifat hasud. Niku dangu-dangu ngamal kesaenan kula panjenengan sedaya menika saged telas. Nauzubillahi min dan mila kula njenengan sedaya usaha nilar sifat hasud menika dipun tilar. Napa sifat hasud menika? Hasud niku boten remen tiyang sanes dipun paringi nikmat dening Gusti Gusti Allah. Niku naminipun hasud. Kula njenengan saya gadah sinten mawon lah gadah tangga utawi sedherek utawi sinten mawon ingkang kula njenengan saya ngertos mriku dipun paringi nikmat dening Gusti Allah teng manah kula panjenengan saya kok kae yo sing dikae nikmat yo kok ora aku wae. Niku naminipun hasud. Niku bahaya. Tiyang ingkang hasud niku gesangipun mboten ngraosaken tentrem ayem mboten. Anane namung susah mawon. Keranten nggih. Naminipun tiyang srawung teng alam donya mesti mawon wonten tiyang ingkang dipun paringi nikmat dening Gusti Gusti Allah. Kula njaluk mirsani mriki mriki lah mesti ana sing dikae nikmat, ana sing dikai mboten nikmat nggih enten. Tapi sing diparingi nikmat niku mesti onten. Yen aku lho jan saya kok mboten trimo, kok yo malah wong kae sing diparingi sugih iki aku kok ora sugih. Sugih. Kok yo kae mbok yo aku wae. Niku naminipun hasud mboten ngrasaken remen. Mboten ngrasaken tentrem, mboten ngrasaken ayem. Malah mangkeh ndadosaken maksiat ingkang kathah. Contohipun ana tanggane ngedunke Honda anyar umpami. Terus sing tanggane niki ndelalah wonge hasud. Wah kae ora yo nganu kae. Apa jenengane tuku Honda kan yo kredit kae umpamine. Kok yo ngerti-ngertine nek kredit. Ini ku namini pun gelendeng mangkeh ngelongi ganjaran kula panjenengan sedaya niki nek gelendeng niku. Gelendeng. Niku nek napa namini pun bener-bener panci kredit. Nek mboten kredit asline gres nek malah diomongke kredit kuwi jenengane apa? Fitnah niku malah. Dosane langkung kathah melih. Lebare ya kok tak titeni kaya rong dina meneh kok nganu. Rong dina meneh kok kecelakaan pamit. Malah ndongake awan melih. Gara-gara hasud mboten remen tiyang sanes dipun paringi nikmat dening Gusti Gusti Allah. Niku naudzubillah min dzalik. Mangke menawi saya dangu mboten dipun icali niku langkung bahaya malih. Kados ingkang dipun tindakaken dening
putranipun Nabi Adam alaihi salam ingkang asma Qabil. Qabil niku nggadahi hasud dateng adikipun asmanipun Habil. Sampun nate mireng cilios menika nggih. Dados Qabil kalian Habil. Qabil meniku kakangne, Habil menika adine. Niku kalih-kalipun putranipun Nabi Adam alaihi salam. Zaman semonten keranten teng bumi niku nggih namung Nabi Adam kalian Siti Hawa kalian putra-putranipun delalah putranipun niku putranipun Nabi Adam menawi lahir niku mesti kembar. Mesti kembar. Kembare setunggal kakung setunggal putri niku mesti niku. Kakung putri kakung putri kakung putri. Nenggih naminipun putra niku nggih benten-benten. Sinaosa tiyang sepuhe bapakne setunggal ibune setunggal nggih delalah sing setunggal niku ya ganteng delalah sing setunggal mboten ganteng. Ingkang putri sing setunggal ayu sing setunggal mboten ayu. Lah niku nggih kerana bisa Allah ingkang paring. Mboten saged wah kae ngono. Bapakne elek ibune elek mesti anake mesti elek niki. Mboten mesti niki mboten mesti nggih. Iki bapakne ayu bapaknya kok ayu, bapaknya ganteng, maknya ayu, ini mesti anaknya mesti ayu ini gini, gue mbak mesti ini adalah putranipun Nabi Adam ingkang asma Qabil niku kembaranipun asmanipun Iklima niku ayu niku ingkang Habil kembaranipun asmanipun Labuda niku adalah mboten ayu. Lajeng syariat kala rumiyin nikah niku dipun parengaken anamung boten pareng mawi kalian kembaranipun niku boten pareng. Parengipun kalian Mbak Yune utawi adine. Nek kembaranipun niku boten pareng. Aku karo Mbak Yune kan yo haram kalau adine nggih haram nggih jaman sakniki. Nggih, jaman sakniki ha haram nek jaman Nabi Adam nggih mboten haram nek haram yo pripun wong anane niku tok. Nggih. Akhiripun kalian Gusti Allah dipun dawuhi ngoten niku Nabi Adam nggih nindakaken syariatipun ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun sampeaken dateng putranipun. Qabil sampeyan nganu yo karo Labuda kembarane Habil. Habil sampean nganu karo Iklima kembarane Qabil. Niki dawuhipun Gusti Allah kan ngaten niku. Sing Qabil mboten trima. Bapak jenengan niku pripun mboten adil masa kula kok ken radi kalian Labuda ingkang mboten ayu. Malah sing Iklima kembarane kula malah dipun paringaken Habil niku pripun jenengan niku? Nah niki dawuh Gusti Allah ngapusi nak niki dawuh Gusti Allah. Kranten mboten nampi duwe adi kok bojone malah sing ayu niku mboten nampi. Niki naminipun hasud. Naminipun hasud. Wah niku pun masyaallah piye carane pun Pak jenengan ampun ngeten niku. Wis kok ngene wae nek sampean ora napa ora trima wis saiki do sedekah. Sampeyan sedekah, calon urus sedekah, Qabil karo Habil sedekah. Sedekah sapa sing ditampa dening Gusti Allah wis kuwi sing entuk Iklima. Sing ayu niku wau. Astu. Ingkang Qabil niku dados petani, akhiripun sedekah hasil pertanian. Ingkang Habil niku peternak. Akhiripun sedekah hasil ternakipun mindo Habil mindo lajeng napa Qabil niku hasil pertanian cara mriki mbok menawa nggih beras ngaten mawon nggih sami iki beras dipun paringaken wonten ing selo ingkang ageng temrih zaman rumiyin sedekah niku njuk mboten dipun paringaken tiyang miskin niku mboten. Ning sedekah teng mriku mangke Nabi Adam donga dhateng Gusti Allah supados nampi. Kapan
Sedekah dipuntampi mangke wonten geni saking langit mandap lajeng ngobong sedekah ingkang dipuntampi. Nek kok sedekah mboten dobong berarti mboten dipuntampi dening Gusti Gusti Allah. Niku asu sampun siap teng selo niku sedekah kopil nggih pun teng mriku sedekah hafil nggih sampun teng mriku. Nabi Adam dungu ya Allah Gusti niki kalih niki sedekah anak-anak kula mugi panjenengan nampi sedekah menika. Akhiripun wonten apa geni mandap saking langit. Ingkang dipun obong niku sedekah hafil. Niku dipun padosaken panci napa naminipun mendo ingkang paling sae keranten badhe sedekah niku dipun pilihaken mendo ingkang paling sae. Menawi Qabil niku dipun padosaken hasil tani ingkang paling awon. Ingkang paling awon pancen asale niku ya hasutan ya cethilan biasane wong hasut niku pancen hubungane karo cethil niku. Wong hasut akhirnya pun mboten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lebar niku ya wis berarti iki wis ketentuan ya, ketentuan iklima niki judune Habil sedekah ingkang dipun tampa dening Gusti Gusti Allah. Niki tetep dereng nampi ingkang kang masih sinten wau Qabil dereng nampi. Wah iki nganti ora adil iki ora adil. Kapan ku bapak lunga tak nganu wae iki carane tak pateni. Tenang. Basan Nabi Adam niku tindak tenggriya Qabil madosi Habil. Habil ing Habil, Habil ki nganu ki angon. Ki angon wedhus diparani, teng alas diparani. Diparani delalah kek carian. Awan-awan mbok menawa sayah to li nganu akhirnya kali leye-leye sare iki kepiye carane arek mata niki piye kan zaman semanten dereng nate wonten tiyang ingkang pecah niku dereng wonten iki arek mata niki kepiye bingung iki akhiripun iblis niku mindo-mindo dadi menungso mindo-mindo dadi menungso nggawa manuk nggawa manuk, manuk iki dicekel, terus temriki enten napa? Enten selo ingkang alit, sirahe ndase manuk niki dikake ndhuwure. Terus sing siji tangan sing siji ngebleke watu sing siji meneh, dibleke teng tenggen ndase napa? Manuk niku wau. Tek. Wah, langsung mati. Ha niki Qabil niku berarti kaya ngono kuwi carane. Mata ini pancen diwarai kalian iblis. Iblis itu pancen oleh marahin itu pinter. Wah ini Qabil kayak bingung carane mata ini Habil tak warai ya carane di kayak iconto ngangge manuk kalau wau. Tenan bahasan ngaten niku pun ngertos akhirnya beto selo ingkang radi ageng langsung dibelege dateng sirae Habil dibelege tek angge otomatis langsung pecah niku Habil niku pecah pun mboten ambrukan pun mboten saged obah sak sampunipun menika Qabil niku bingung iki arek dikapake iki akhire dibeto mriki pinten-pinten wonten ingkang ngendikaken sekawan dosa dinten oh iki saking bingunge iki arek digawa ning ndi arek digepiye iki bingung bengi wis kepiye iki arek digawa ning ndi awan wis digawa rono rene akhiripun setunggal wedal sumerep wonten manuk melih wonten manuk ndoker-ndoker napa lemah pun didoker-doker niku kalih mbeto nganu manuk sing setunggal sing pun pecah dilebet kita mriku lebare ditutupi melih oh jebulane carane kaya ngono kuwi. Akhiripun nggih ndamel luangan dipun lebetke mboten disolati mboten dikafani mboten nggih to kok langsung dilebetke langsung ditutup melih.
ini gue ketuntunan kok orang kembian ini kembian ngerti kalau ini orang kangelan yang gawa-gawa ronor ini nganti patang puluh dino patang puluh bengi ketun le orang kita segitu ini lebar niku tetep Nabi Adam gih matosi putrani Habil ning di Habil ning di ngertos dipun pejai kalian Qabil akhir Qabil ditukani dening Nabi Adam alaihi salam pun boten saged tenang uripe Qabil akhirnya belajar kisah bahasan kisah teng mriku nggih diridu kalian setan ditemoni setan mindo-mindo menungso Qabil sampean kepengin ngerti pura kene ngopo sedekah Habil kuwi di obong kalian geni sing ateges niku ditupun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten ngertos kula mboten ngertos. Tak kandhani ya, tak kandhani kuwi biyen kuwi Habil kuwi nyembah geni. Yo akhire genine kuwi luweh sayang karo Habil yo di obong kuwi ya sing kon sedekah Habil kuwi mergo-mergo gara-garane nyembah geni. Nek sampean kepengin ngono kuwi sampean nyembah geni. Akhirnya pun gimana karo iblis niku akhirnya nyembah geninya kuto akan datang Allah Subhanahu wa taala gara-gara hasud nindakan mateni datang sedherek adine dewi niku saged tegel gara-gara hasud melih nindakan musyrik nyekuto akan datang Allah Subhanahu wa taala. Mila bahaya hasud niku sangat-sangat ageng, sangat luar biasa ndadosaken musyrik nyekutaken datang Allah Subhanahu wa taala. Keranten pertama tiyang hasud niku nggih sampun nganggep napa? Kados-kados nganggep Gusti Allah niku mboten adil. Merlawani dateng kersane Gusti Allah kaya-kaya iki apa jenengane komen dateng Gusti Allah, ngomen dateng Gusti Allah. Ya Allah Gusti jenengan kok maringi nika to nggoyo kula mawon sing diparingi. Iki sak kersane Gusti, Gusti Allah. Gusti Allah badhe paring nggih sak kersane Gusti Allah. Mila menawi saged kula panjenengan saya ngicali raos hasud menika. Panci namine tiyang niku nek ana wong duwe nikmat nggih kepingin. Ana wong ndelalah kok bejo temen, ana wong ndelalah le nyambut gawe yo sukses, ndelalah le dagang yo laris, ndelalah le nopo mawon le tetandur yo apik, sae panane apik, ndelalah pas panen regane larang wong kok bejo temen ya. Niku kula njenengan nek kepengin ngaten niku nggih mboten masalah ning namung kepengin mawon. Nggih. Ampun ngantos hasud niku mboten remen tiyang sanes niku dipun paringi nikmat dening Gusti Allah niku naminipun hasud. Nek kok kula njenengan namung kepengin niku mboten napa-napa kepengin tok ning mboten kepengin nikmati tiyang sanes niku ical niku naminipun ghibtah cara bahasa Arab ini ghibtah walaupun nggih saged mawon dipun ngendikaken hasud keranten wonten ing setunggalipun hadis dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fisnataini ora ana hasud kejaba ing dalem perkara loro. Dadi perkawis kali niki kula njenengan sedaya hasud niku pareng tegesipun hasud niku kepingin nggih kepingin setunggal rajulun atahu Allahul Quran wa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Tiyang ingkang dipun hasudi niki setunggal ingkang tareng niku wonten tiyang dipun pari Quran dening Gusti Allah. Delalah tiyang niku nggih apal Quran, saged saya anggenipun maos Al-Quran. Tiyang niku siang dalu istiqomah deres Al-Quran. Niku kula dan saya kepingin ngeten niku mboten napa-napa. Aku lho kok kepingin ya kono ana wong awan bengi ngapalke Quran dermimil. Wah, wong iki bejo tenan niku. Bejo tenan. Aku ya kepingin ah. Nah, kepingin ngeten iki
kepinginan ingkang sae. Sregep maca Quran benjang niku mesti mlebet swarga. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Sira kabeh do sregep maca Al-Qur'an. Keranten Al-Qur'an benjang wonten ing dinten kiamat badhe dugi nyafaati maringi pitulungan dateng tiang-tiang ingkang sregep maos Al-Qur'an. Kula njaluk sedaya kepengin, ah niku malah saya sangat niku. Ana wong kok sregep le maca Qur'an, wah kepengin aku tak kepengin niru. Niku malah ingkang saya. Niku setunggal. Ingkang nomor kalih, wa rajulun atahullahu malan fahuwa yunfikuhu ana al-laili wa ana anhar. Kaping kalih wonten yang dipun paringi bondo dening Gusti Allah. Ananging tiyang kala wau nginfakake bondo siang dalu niku dipun infaken kangge kesaenan sedaya. Niku kula njenengan saya kepengin nggih sae ngaten niku. Ana wong kok sugih tenan to kae. Aku ya kepengin sugih. Ning mboten sembarang sugih, sugih ning ahli sedekah. Awan bengi niku sregep anggenipun sedekah. Niku kula njenengan saya kepengin malah sae. Nek ming sugih to ora tau sedekah malah kesugihane digunakake kanggo maksiat. Niku kula njenengan saya mboten pareng niru-niru niku mboten pareng ngeten niku. Kepengin mboten pareng, kepengin mboten pareng. Mangke nek ming kepengin mawon ngeten niku padahal niku mboten sae nggih tetep mangke dipun paringi dosa dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang tansah kita muliakan menikolah bahayanipun menawi kula panjenengan menika gadahi sifat hasud. Terus tiyang ingkang hasud niku biasanipun keranten kepingin dadi wong sing unggul, wegah dipun saingi niku biasanipun tiyang ingkang hasud. Umpaminipun kula njenengan saya gadah griya ingkang sae. Paling sae iki ya, Mbak. Delalah tanggane nggih ndamel griya ingkang sae sami-sami sae niku kadang-kadang merasa berat hati mergo wah iki juga ana sing apik meneh padha karo gonaku yo sing ngalem aku dadi ora ana. Niku biasane tiyang sing hasil niku tiyang ingkang kepengin di alam. Kepengin di alam. Moh disaingi. Berartos hasud niku asalipun cinta dunia, remen kalian dunya. Mbah kuwi kepengin sing paling sugih dhewe, kepengin paling terhormat dhewe, kepengin paling unggul dhewe, kok ana wong nyaingi, ha niku mboten remen. Padahal niku kenikmatan ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mila leres sangat pengendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khathiah. Cinta dunia niku sebagai pokok sedaya kalepatan, sedaya dosa niku asalipun menika remen kalian dunya. Para rawuh ingkang tansah kita muliakan panci nggih, hasud niku mboten langsung ical niku mboten niku nganu perlu saking segede. Kula jan saya niku nggih mboten kitang segede niku biasane nggih tetep wonten menawi dereng saged ngicali, menawi sampun saged ngicali pun mboten wonten ras hasud niku saged mawon. Ning watek dasar manusia niku tetep nggadahi kepinginan, nggadahi hasud ngaten. Mila dawuhipun Kanjeng Nabi, salasun la yanju minhunna ahad. Wonten tigang perkawis tiyang niku mboten saged slamet saking tigang perkawis niki, mboten saged. Termasuk hasud. Hasud niku mboten wonten tiyang ingkang saged slamet, mboten wonten. Sedaya nggadahi sifat hasud. Lajeng pengendikanipun Kanjeng Nabi supatos mboten hasud niki, fa iza hasad
fala tabghi. Nalika sampean hasud ojo diomong-omongki, ojo dilakoni mawi anggota badan. Dados menawi teng manah kula njang saya kok raos gadai raos ngrunjel nggih ana wong diparingi nikmat dening Gusti Allah kok ninggon ati kok ngrasa rada abot niku mboten sah dipun ucapaken wonten ing lisan. Mboten sah nindakaken mawi anggota badan mboten, mboten sah terus lebari terus ngomong ki eleke wong mau terus kepiye carane men men apa jenengane midun derajate niku mboten sah teko dicarane ngicali niku teko ngalem tegesipun kula jansaya niku merangi hasud ingkang wonten ing manah kula panjenengan. Ingkang ngeten niki hasud namung wonten ing manah mawon niku insyaallah dipun paringi pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten dosa hasud ngeten menika. Menawi saged ical raos hasud menika, insyaallah kula panjenengan badhe dipun jamin mlebet swarga dening Allah Subhanahu wa taala. Keranten riyin zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika para sahabat nembe kempal-kempal dateng Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi ngendika sik lebar iki arep ana wong teko ahli swarga, wong ahli swarga arep teko, ciri-cirine wong mau nyangking sendale nggo tangan kiwa. Sahabat-sahabat mireng endi to ahli swarga sing arep teko iki endi? Estu lebar niku wonten tiyang mlebet mlebet masjid ngasto sendal dicangking mawi asto ingkang kiwa. Oh wong iku kuwi to jebule sing dingendhekake dening Kanjeng Kanjeng Nabi. Pun rampung anggenipun ngaos. Ngenjing melih pas nalika sahabat nggih ngaos kalian Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngendi kok melih? Sik lebar iki arep ana wong ahli swarga arep mlebu rene nggawa sendal nganggo tangan kiwa. Mlebet melih nggih tiyangi sami ingkang kala wingi niku sami. Ngenjing melih ngaten niku melih. Dados tigang dinten berturut-turut Kanjeng Nabi ngendika, sik bar iki arep ana wong ahli swarga mlebu rene nggawa sendal nyangking sendal nganggo tangan kiwa. Nggih tiyangi niku niku mawon. Akhiripun sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As niku penasaran. Iki ana wong ahli swarga, ya aku kepengin dadi ahli swarga. Dados kapan menawi wonten tiyang dipun ngendikaaken dening Kanjeng Nabi niki ahli swarga, mesti ahli swarga, mesti husnul khotimah. Kanjeng Nabi kang ngendika kinten-kinten kula jazaya nek dingendikani Kanjeng Nabi sampean ahli swarga remen apa mboten? Wah remen niku janjine Kanjeng Nabi mesti ahli swarga, nek wis dingunuke kuwi mesti husnul khotimah. Kosok wangsulipun nek wis dingendikani Kanjeng Nabi iki ahli neraka, lah niku pun bahaya sangat niku. Iki ahli neraka Kanjeng Nabi sing ngendika ngono kuwi mesti suul khatimah. Iku wonten rene ku wonten pas nalika perang wonten pian li perang niku jan kendele raung-raung. Kendel sangat niku. Ono wong kafir dipuateni tang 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 nganti sahabat niku le ngalem luar biasa. Wah kae jan bulan kae le perang lawan wong kafir luar biasa tenan. Wah dan wonge apik tenan kae. Wonge apik tenan kae. Ning Kanjeng Nabi nggih biasa mawon Kanjeng Nabi wonten ing napa teng mriku Kanjeng Nabi langsung ngendika huwa finnar. Kae iki nganu ahli neraka kae, ahli neraka. Sahabat nggih bingung niku. Ana wong merangi wong kafir, le merangi tenanan, le jihad tenanan kok ahli neraka. Ya janggal. Mosok wong perang perangi tenanan kok ahli neraka niku pripun? Akhire ditelusuri karo sahabat niku dimat-matke. Wah, ahli neraka ndak iya ya ahli neraka setengah mboten percaya.
Akhirnya dimat-mati terus basan akhir niku ndelalah pas akhir niku kebacuk kalian tiang ingkang kafir. Pas nalika perang niku ndelalah pacuk tiang wong kafir, akhire toko gledak ning mboten derengan dereng seto niku dereng. Toko gledak niku glinting-glinting ora kuat ngrasake larane. Akhire pedangi dhewe ditujeske ning kon awake dhewe alias bunuh diri. Nauzubillahi min dzalik. Akhire sing tiyang niki uyo bener, Kanjeng Nabi pancen bener tenan iki. Senajan ngamal ngibadahi luar biasa ning kuwi akhire bunuh diri berarti tetap ahli neraka. Para rawuh ingkang tansah kita muliakan, dados wonten ing mriki tiang kok wis dingendikani dening Kanjeng Nabi ahli neraka sinaosa ngamale luar biasa tetep suul khatimah. Wonten sing niki sing kala wau tiang dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi suk ahli swarga iki arep mlebu nganggo nyangking sendal nganggo tangan kiwa mlebu tiyange niku tenan. Niki berarti dipun pastikan pecah seto kanthi husnul khatimah. Niku sahabat nggih do sami kepengin ya, kepiye to kae kok iso dijamin dening Kanjeng Nabi ahli swarga. Iki Abdullah bin Amr akhire matur kalian tiyang kula wau matur. Pak, nyuwun ngapunten nggih kula badhe matur. Nggih, enten napa? Kula niku teng griya nggih nganu nggih mboten sae kalih bapak kula. Ki ana masalah karo bapak kula terus kula yo akhire sumpah demi Allah wis pokoke aku telung dino arep ora balik rene meneh Pak, aku telung dino ora balik rene meneh. Aku wis telung dino demi Allah ora nginep ning omah kene telung dino iki. Aku wis sumpah ngeten niku menawi kula tak nyari nyipeng teng jenengan angsal napa mboten. Niku ngendikane Abdullah. Le jane kuwi le kepengin ngertos jane amal ngibadah iki kaya ngapa tak tirune supaya nih men aku iso dijamin mlebu swarga. Niku jane kepengin niku. Akhire kalih tiyang kula wau, "Oh nggih mboten napa-napa, nggo. Sareng kalih kula nyipeng dengan kula mawon mboten napa-napa tigang dinten." Nggih, matur nuwun nggih, nggih. Akhire kondur nderek. Ditingali ngibadahi jane iki kaya ngapa to ngibadahi kok wong dijamin mlebu swarga. Akhiripun pas dalu pertama lebar maghrib ini biasa omong-omongan biasa, lebar isya ini omong-omongan biasa, lebar isare sareng sak dereng isare nggih ndonga bismika Allahumma ahya wa bismika amut kalih wiridan subhanallah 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 alhamdulillah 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 kaping 3 dosa 3 niku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kaping 3 dosa sekawan lebar isare nggih sare wungunipun nggih pun enjing subuh. Akhiripun nindakan salat subuh. Pun lebar niku salat subuh jamaah nggih lebare siang nggih nyambut damel biasa. Mboten siam. Dugi sonten. Sonten mangke kepanggih malih nggih ngeten niku mawon. Ngantos tigang dinten. Anggepane Abdullah bin Amr bin Al-As ya. Yeah. Sebulan ini ibadah ya orang luar biasa ki ibadah ya biasa-biasa nek sholat jamaah terus sak darengi sari maos apa tahmid tahlil takbir ngeten niku nggih biasa mboten rekasa nggih kaya ngene kok ya dijamin mlebu swarga to terus bahasan pun tigang dinten Abdullah bin Amr niku terus terang Pak nyuwun ngapunten nggih nyuwun ngapunten kula niku janjane le nyipeng teng mriki niku kok mboten kula sumpah kalih bapak kula niku mboten janji kula kalih bapak kula nggih sae-sae mawon ning kula le nyipeng teng mriki niku kranten setunggal wekdal pas wengenane nika Kanjeng Nabi ngendika ngaten niki sik sik bar iki ana wong lanang arep mlebu masjid kene ahli suwarga nyangking sendal nggo tangan kiwa Kanjeng Nabi ngendika ngaten niku lebar niku ingkang mlebet nggih jenengan niku ping 3 ngaten niku terus kula niku kepengin tiru-tiru jenengan ngamalipun jenengan niku pangih kula
lampahane supados kula saged mlebet swarga. Oh, kaya ngono ya kuwi. Ya amalanku ya kaya ngono kuwi sing sampeyan uruh kaya ngono kuwi. Umin kaya ngono kuwi tok ta jebulane ngono. Ning kaya ngono kuwi tok ta jebulane dianggep remeh. Akhiripun nggih pun nggih kula tak pamit nggih, salam. Mbahsan pun ajeng apa? Ajeng budal diculuki mleh. Mas Abdullah rene sik. Wonten apa, Pak? Ya kuwi, dadi ngamal kuwi ya kaya ngono kuwi sing sampean kesuruh aku, kaya ngono kuwi. Ning aku ki ning ati ora tau ana krentek kepinginan nggawe ala dateng tiyang sanes. Terus ning nggon ati kuwi ora ana kepengin nglarake wong liya, mbuh kuwi mawi lisan, mbuh kuwi mawi tindakan. Iku setunggal. Ingkang nomor kalih, kula mboten hasud dateng sinten mawon. Ana wong diparingi nikmat dening Gusti Allah, sinten kemawon, kula teng manah niku mboten hasud. Mboten wonten raos berat niku mboten wonten. Mboten wonten kepinginan nikmati wong liya ilang niku mboten wonten. Akhiripun Abdullah, oh ya kuwi berarti. Sing akeh-akeh wong do ora kuat ya kuwi. Ning nggon ati ora ana rasa hasud, ora ana kepinginan gawe ala dateng sinten kemawon mboten wonten. Mbah kuwi putrane, mbah kuwi tanggane, mbah kuwi sinten men mboten wonten. Mboten wonten. Ah niku mungkin ingkang kathah-kathahipun tiyang niku mboten kiyat. Para rawuh ingkang tansah kita muliakan, pramila sareng-sareng monggo kula panjenengan sedaya wonten ing manah dipun lebetaken raos kepingin damel sae dateng sinten kemawon ngaten mawon. Insyaallah mangke mboten wonten kepinginan damel awon dateng tiyang sanes. Menawi niku sampun dipun tindakaken mangke salajengipun mboten wonten raos hasud. Menawi mboten wonten raos hasud, insyaallah dipun paringi pejah ingkang husnul khatimah. Menawi pejah ingkang husnul khatimah, insyaallah dipun jamin mlebet wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Caranipun nggih setunggal kula dhumateng sedaya ngaos nggih. Ngaos niku panci penting sangat kangge mangertosi. Pertama ngertos mangke salajengipun dipun lampahi. Insyaallah kula panjenengan sedaya slamet donya lan slamet akhirat. Para sedulur monggo sregep ngaji supaya ngerti ilmu agami. Kabeh perintah dipun lampahi, kabeh cinaga dipun tepihi. Sholli iman ala hamada, sholli iman ala hamada wal ali wal ashab iman qadwa hada wal ali wal ashab iman qadwa hada. Yen para sedulur sregep ngajine dadine paham ilmu agamane, yen para sedulur sregep ngajine dadine ngerti ilmu agamane, kuat iman islami, mulya dunya akhirate. Sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim daiman.
iman ala hamada wal ali wal ashab iman fatwa hada wal ali wal ashab iman fatwa hada. Insyaallah menaik lopan saya selekep ngaji ini paham ilmu agama ini. Nek wis paham ilmu agama ini mangke tambah kuat imani, tambah kuat islami. Imane kuat, islami kuat, insyaallah kesangi dipun paring sekito, sekeco, sekeco dunia, sekeco akhirat. Kosok wang sulipun yen para sedulur males ngaji ni, dadi ni bodoh ilmu agama ni. Yen para sedulur males ngaji ni, dadi ni bodoh ilmu agama ni. Senajan pinter ilmu dunya ni, nanging kebunga mali. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Nek wong males ngajine, aras-aras ngajine mboten ngertos ilmu agamane kudu. Senajan pinter dunyane ning kebunga mali prasasat kaya kebu tindakane kelakuane tegesipun apa tiyang menawi mboten gadah ilmu agama niku ingkang dipunturuti namung hawa nafsu mawon padahal rezeki halal haram mboten dipun gadahaken. Sembuh halal, sembuh haram, sing penting itu. Ini kira kaya kebu. Ini kaya ono suket iju dipangan bonggon soko, mboten dipun gak tosaken. Ini ku ibaratipun tiang ingkang mboten ngertos agama mboten niko. Pramila alhamdulillah, kula panjang soya saged sareng, sareng ngaos, mugi astu, mangkih dipun paringi ilmu ingkang manfaat ingkang ba, rokamen boten podo karo ke kebu para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken supados kula panjenengan sedaya menika saged ngicali sifat hasud. Salah setunggalipun nggih menika kula panjenengan sedaya berusaha saged zuhud wonten ing dunya. Insyaallah wong zuhud niku mboten hasud. Zuhud niku naminipun mboten remen kalian dunya. Nilar dunya. Mboten remen kalian dunya, nilar kalian dunya. Kranten nganggep dunya niku dados penghalang tujuanipun. Dunya niku penghalang tujuanipun. Napa tujuanipun? Tujuan kula panjenengan saya teng alam dunya menika ngibadah dhateng Gusti Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora nitahke jin menungsa kejaba supaya nyembah ngibadah dhateng ingsun Gusti. Batas tujuan kula panjenengan menika ngibadah nyembah dhateng Gusti Allah. Dunya niku dados penghalangipun.
Mila kulan jalan saya buatan remen kalian dunia, sebab dunia itu datus penghalang ipun, ini kunamini pun zuhud. Zuhud kalian dunia. Wonten ing Al-Quran, ipun contohaken zuhud niku katus bundi, ngendikanipun Gusti Allah, wonten ing surat Yusuf ayat kalih dosa, wasyarawhu bithamanin baksin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Niki ngendikanipun Gusti Allah nceritakaken dateng Nabi Yusuf saha sederek-sederekipun. Wa syarauhu bi tsamanin baksin darahim ma'dudah. Sederekipun Nabi Yusuf niku ngedol Nabi Yusuf didol. Didol regine murah namung pinten-pinten dirham mawon. Wa kanu fihi minaz zahidin. Sederek Nabi Yusuf niku zuhud dateng Nabi Yusuf. Kok diarani zuhud dateng Nabi Yusuf niku pripun? Merga sederek niku buatan remen kalian Nabi Yusuf, akhiripun dipun sate, tur nganggep Nabi Yusuf niku menjadi problem, menjadi masalah tujuanipun. Tujuane niku kepengin pikantuk kecintaan perhatian saking tiyang sepuhipun. Kranten nalika wonten Nabi Yusuf ingkang paling dipun cintai, dipun perhatiaken menika Nabi Yusuf alaihi salam. Akhiripun dipun sate. Buatan remen. Niki gara-gara hasud, nggih luar biasa. Ingkang dipun tindakan menika ngantos wantun badhe mejahi Nabi Yusuf. Niki meh-meh sami kalian. Wow, kobil niku wow. Sedara iki angka. Badhe dipun pejahi. Napa dipun lebetakan wonten ing sumur. Dipun lebetakan sumur, akhiripun dipun napa? Dipun timbo kalih tiang lewat niku akhirnya aku nganu ki budake aku ki budake aku kono ditunggu sampean wae teko sepira ana diregani sepira ki budak elek ki teko lunga-lunga dhewe akhirnya teko dibayari sithik mawon murah atau mriko dibeto teng pasar bisa dimelih delalah dipun pundut dipun tumbas kalian menteri akhiripun derek menteri niku dianggap sebagai putra, tegesipun dipun adopsi cara mriki nggih. Dipun adopsi. Ngantos ageng. Lah niku gara-gara hasud saking sedherek Nabi Yusuf badhe mejahi Nabi Yusuf. Dipun sate. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken. Niku zuhud niku sedherek Nabi Yusuf zuhud dateng Nabi Yusuf kerangkan boten remen dateng Nabi Yusuf. Ini menjadi masalah nek kok isih teng mriki terus mangke bapak kula perhatiane kalih Nabi Yusuf terus mboten kalih kula. Ha niku ngeten niku. Kula njenjang saya zuhud dateng donya. Zuhud dateng donya niku kula njenengan saya kaya donya niku digunakake kangge ngibadah dateng Gusti Gusti Allah. Jual beli nek contone ngeten niku lah. Cara contoh ingkang gampang nggih zuhud niku. Kula njenjang saya gadah arta sedasa ewu lebari wah aku kok lesu tenan kinten-kinten artane niku ajeng dipripun nggih damel tumbas daharan tumbas sekul goreng umpami niku kada arta sedasa ewu damel tumbas sekul goreng keranten kula panjen saya lesu nggih niku berarti kula njenengan saya kan mboten napa naminipun mengorbankan arto sedasa ewu demi mendapatkan sekul goreng berarti kalau jalan-jalan niku zuhud kalian arto cinta remen dateng sekul goreng niku ngeten niku dados kalau jalan-jalan zuhud teng alam dunia niki gadah kalau jalan-jalan gadah dunia gadah arto gadah nopo-nopo niku dipun ginaaken dipun caaken kangge nderek dawuhipun Gusti Allah kangge nebihi laranganipun Gusti Allah mboten iman-iman kranten panci tujuan kula jalan saya niku
derek dawuhipun Gusti Gusti Allah. Dunya dipun ginaane. Niku naminipun kula njenengan saya zuhud wonten ing alam alam dunya menika. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken, pramila monggo kula njenengan saya nggih gadah kesempatan, gadah bondo dunya, gadah napa mawon kula panjenengan saya niataken kangge nderek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kula panjenengan saya termasuk tiyang ingkang zuhud. Mboten kumandel-mandel kalian kalian dunya. Niku dipun contohaken dening Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku napa? Wonten ing dalemipun niku bekakas mboten kathah. Sarenipun niku mawi napa? Lemean klasa saking godhong kurma. Pas nalika sare, Kanjeng Nabi sare niku bekas-bekase napa godhong kurma sing didamel kroso niku membekas wonten ing wajahipun Kanjeng Nabi, wonten ing badanipun Kanjeng Nabi. Suwun wekdal sahabat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku sowan dateng ngersani Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi nembe wungu saking sare. Sahabat Umar niku langsung brebes mili. Nangis. Sahabat Umar muwut. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendika, "Umar, sampean kening ngopo kok nangis?" Ngeten Kanjeng Nabi, "Kula niku kemutan kalih jenengan, jenengan niku kekasih Gusti Allah, utusane Gusti Allah. Jenengan niku tiyang ingkang paling mulya. Tiyang ingkang paling mulya niku jenengan. Tiyang ingkang paling caket dateng Gusti Allah niku jenengan. Tapi jenengan kok iya gesang teng alam dunya ngeten iki. Serba pas-pasan lah cara gambaripun. Cara gambaripun serba pas-pasan. Bahkan kekurangan Kanjeng Nabi niku. Lajeng kula kaimutan raja-raja Kaisar, raja Romawi, raja-raja niku. Niku wong kafir. Mboten iman dateng Gusti Gusti Allah. Ning daharanipun napa-napa wonten. Buah-buahanipun werni-werni raja-raja nggih. Badan anggenipun sari wonten ing kasur ingkang empuk. Niku wong kafir ngaten niku jenengan kok ya. Wonten ngaten namung ngaten iki mawon. Niku ingkang dadosaken kula muwun ngaten niku Kanjeng Nabi. Sahabat Umar, Umar apa sampeyan rarido donya kuwi weke kono ning kanggone dhewe sok akhirat. Suwarganipun Gusti Gusti Allah. Kuwi saiki wong-wong kafir seneng-seneng ning alam dunya, mangane enak-enak, turune kepenak, ora ana sing ganggu. Esuk subuh-subuh ya ora mikir arep tangi salat, salat subuh. Wong kafir. Ora mikir arep salat subuh, ora mikir turune sak karepe dhewe, ora mikir salat bareng. Arep nglakoni apa wis sak karepe dhewe, mangan apa sak karepe dhewe, sing halal sing haram teko dipangan kabeh. Niku wong kafir. Teng alam dunya wis men ditantang ning dunya. Ning sok ning akhirat balesane dipun lebetaken wonten ing nerakanipun Gusti Gusti Allah. Awak dhewe ning dunya ya turu ora ambleg, bengi arep turu mikir esok subuh arep tangi nglakoni salat subuh padahal ya anyes-anyes. Ini awak dhewe iki. Ning alam dunya mangan teko saanane wulan Ramadan poso sing halal-halal ditinggal, ditinggalke. Sing halal wae ditinggalke. Ning dhewe sok ning akhirat bakal dibales dening Gusti Allah wonten ing swarganipun Gusti Gusti Allah. Kasure luweh empuk, luweh kepenak teng akhirat niku. Teng swarga luweh kepenak. Wong kafir ning alam dunya kepenak, kepenak ning dunya maksimal berapa tahun namungan 100 tahun umpaminipun. Niku mawon nggih mboten kepenak, terus raja-raja kepenak mungkin hanya berapa tahun. Nek umure 100 tahun ning kepenake ora nganti 100 tahun. Tapi nek teng akhirat selama-lamanya
menawi sekeco nggih sekeco terus ribuan tahun jutaan tahun niku mboten wonten napa-napane dibanding dateng kenikmatan akhirat kenikmatan swarga. Mila Kanjeng Nabi ngendika dateng Siti Umar apa sampeyan ora rido iki kenikmatan minggu wong kafir sedih lotok diwisuk ning akhirat sak lawas-lawasi kepenak terus. Terus Sayyidina Umar nggih Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi. Padahal menawi kerso Kanjeng Nabi kepingin kepenak urip ning alam dunia niku saged mawon. Wong ditawani gunung dadi emas. Kanjeng Nabi mboten kerso. Umpami kerso gunung dadi emas didol kanggo urip penak sak umure Kanjeng Nabi niku mboten telas. Mboten telas. Nek ta njaluk meneh, njaluk gunung meneh sak gunung meneh dadi emas Kanjeng Nabi nggih. Saged mawon janene Kanjeng Nabi mboten mboten kerso. Niku contoh Kanjeng Nabi zuhud wonten ing donya. Lajeng wonten salah setunggalipun sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani annas. Kanjeng Rasul, kula nyuwun dipun paringi amalan. Menawi kula tindakaken amalan menika kula dipun cintai dening Allah lan dipun cintai dening menungso. Nah, iki anggih penyuwunan sing luar biasa iki. Urip ning donya kepengin disenengi Gusti Allah, disenengi menungso. Wah, jan. Sak kepenak kemenahi wong ra ngeten iku. Disenengi Gusti Allah, disenengi menungso. Ning abot iki amalane ngendikane Kanjeng Nabi, izhad fit dunya yuhibbakallah wazhad fima fi aidin nas yuhibbakan nas. Jizuhuto dateng dunya sira bakal disenengi dening Gusti Allah, dicintai dening Gusti Allah. Zuhuto dateng perkara sing dimiliki menungso sampeyan bakal disenengi menungso. Zuhud tegese nilar mboten remen dateng dunya insyaallah kula panjenengan dipun cintai dening Gusti Allah. Zuhud nilar mboten remen dateng perkawis ingkang dipun miliki menungso insyaallah kula panjenengan nggih dipun remeni kalian menungso. Karena ini macam watak asli menungso niku mboten remen menawi bondone dijaluk wong, bondone utawi disaingi wong. Niku watak asli ini mboten remen. Kok kula jasa ya kersa nilar, insyaallah dipun remeni menungso. Para rawuh ingkang tansah kita muliakan menika kalih perkawis sifat manah kula panjenengan menawi dipun tindakaken kula panjenengan insyaallah dipun paringi kejang kesang ingkang sekeca wonten donya lan akhiratipun. Setunggal kados kala wau kula njenengan nilar sifat hasud. Sifat hasud dipun tilar, dipun icali, dipun gantos kula njenengan saya wonten tiyang niku kok gadah kenikmatan nggih kula njenengan saya usaha nderek remen nggih nderek remen kok diusahake ngaten niku mawon kok isih rada dapat mboten napa-napa mboten masalah insyaallah mboten dosa mboten dipun paringi dosa dening Gusti Allah keranten kula panjenengan berusaha ngicali wonten ing manah kula panjenengan saya. Nomor kali pun kula panjenengan zuhud mboten terlalu cinta remen dateng dunia. Nggih kula dunia niku kula jan saya teng alam dunia niku nggih patos dunia membutuhkan dunia, membutuhkan arta ning arta niki kula jenengan saya caaken tasarufaken ginaaken kangge nderek dawuh Allah Subhanahu wa taala niku nggih tetep tasih dipun arani kula panjenengan zuhud wonten ing alam dunia menika. Insyaallah kan di zuhud menika kula panjenengan dipun cintai dening Gusti Gusti Allah. Tiang menawi dipun cintai dipun remeni dening Gusti Allah, insyaallah badhe dipun pari gesang ingkang sekita sekeca donya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken monggo sareng-sareng kita tutup kan di wawasan istighfar sarang-sarang ya.
Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah serta syukur dunia akhirat. Mugia makmur dunia akhirat. Mugia makmur. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti, kita nyuwun pinaringan kesang istiqomah putra wayah salih salihah. Binjang pecah husnul khatimah. Binjang pecah husnul khatimah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Amin ya Allah. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واشرح صدورنا ونور قلوبنا ويسر أمورنا واهدنا سبل السلام. اللهم متعنا بأسماعنا
وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم آتنا ما أتيت عبادك الصالحين واشكرنا في سورة الصالحين واجمعنا بعبادك الصالحين في الدنيا والآخرة اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة والسلامة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Makatan ingkang waket kawula aturaken di dadosaken manfaat berkahan matur kula panjenengan saya kirang langkung nyuwun ing pamboten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.